nyuwun agung pangapunten kanggo nang rekan seniman lan seniwati lan uga kanggo tunggal guru dan tunggal ilmu kula sanes pamer pangabisa sanes beber-beber ilmu kula cuma sekedar hiburan nyuwun saling jaga kula serombongan harap ngibur masyarakat Pabenlir dan sekitar sun pengen jerit kayane wis ora kuat ning dunya urip sun rasane hampa pangapunten Pabu pun ana bocah wadon lorong marung sampen penase klase sepira-ku sepira wong tua wis langkane dunya urip sun sebatang kara ning dunya urip sun rasane hampa lan kami milan mama sing sabar ya Allah Yung bales sa balani wong tua sampean wis ninggal kula Duh Gusti ampunana dosa-dosa dosane tua kula kanggo majikan lanang majikan wadon sing terus ditembangi disebut majikan Sekian sing ana mungkari penyesalan lagi bengen ake kesalahan sekian mung bisa nangis lan doa wong tua wis langkaning dunya osinan badak lan none seneng arep njaluk tulung-tulung ning ning sapa majikan we arep sambat-sambat ning sapa wadak papian bokat ban sing eman durung sing sore ga durung anak kirimane ya wadak lan Allah ya malah masing esuk seneng ora dipai-pai nang majikan Pelasana mi penana runyak tuh wong tua wis langkaning dunya urip sun sabatang kara lunga mendilang kasing tak tiburi urip sun lang kasing nyayangi ya majikan wong papian sing Bapak Sutrisno oh iya yen eman katonakan melal emane yen sayang katonakan sayangin iya bener mi ibu ya kasapa kana ibu ya kawa ibu siapa kana barangnya madurung kenalan si iya barang esok kono mi. sundurung bisa balas jasa ning wong tua sampean wis ninggal kula Duh Gusti ampunana dosa-dosa dosane wong tua kula
sing mirengaken kanggo bos buah sing ditembangi, kanggo sing lagi nonton ning live streaming Obai Studio. Sekian sing ana mungkari penyesalan, lagi bengen ake kesalahan. Sekian mung bisa nangis lan doa, wong tua wis langkan ning dunya. Alhamdulillah. Selamat ya Mi. Lah kasih daun.